Aku takon, apa wit-witan tahu dosa kaya manungsa? Mboten. Mboten. Apa kewan tahu salah kaya manungsa? Mboten. Ah. Ape endi kewan karo manungsa? Ape kewan. Ah. Lah kok kowe mung ora gelem ngakoni sedulur. Mergo kowe merasa luwih dhuwur ya ora? Kowe aja nganti kaya iblis, iblis ora gelem sujud nang Nabi Adam mergo dia merasa lebih tinggi dari Nabi Adam. Kowe ora gelem ngakoni wedhus sebagai kahmasu mergo kowe merasa lebih tinggi dari wedhus. Saiki terbukti ternyata wedhus ora ana sing salah, kewan ora ana sing dosa ming menungso karo jin. Apik endi kewan apa menungso? Sekali lagi, apik kewan. Mergo kewan ora mungkin salah, Pak.